Ayo Har. Iki bokonge subalan paling bokong iki. Subalan piye to? Witeng kelapa. Witeng kelapa. Mumpung si muda cara wapurwa putra hadirin sampura walang kekek mincloning tembok mabur maneh mincloning pari aja mitlek karo wong banci ditinggal lunga setengah mati dari mana datangnya lintah dari sawah gunung gakali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati cara mabur